Ayo sing ape? Jenengmu sapa? Yosi. Inggih, sugeng dalu, Bapak Ibu ingkang sami lenggah wonten mriki sedaya. Inggih dipun tepangaken nami kulapun Yosi dan Pratiwi. Yosi Dian Pratiwi. Sakit bojone ya. Kok iso? Iki angel lho iki, Mas. Lah kok angel iki? Hargae anak siji wae angel iki. Ayo, Dik. Wesik ya, Mas. Iki bojone. Ubah wae iki, Mas. Lah iya, Mbak Yosi dalemipun pundi, Mbak Yosi? Kula. Nggih. Nggih, kula saking Blitar, Mas. Blitar, Blitaripun. Blitaripun niku desane Ngadirejo, Kecamatan Kepanjen Kidul, Kota Madya, Blitar ngoten. Nggih. Upama Yosi dadi bojomu piye, Reng? Wis ora, ora. Kok iso ora iki? Dicepaki presiden kaya ngene kok ora. Wis ora murung golek ke hiburan. Weh aku di bojo kowe golek ke hiburan tonggoku. Kok iso hiburan? Lah ora piye? Kurang apa jali kurang apa? Polahmu kaya ngono kuwi lak mari ngekeki tengoro tonggo to weh. Gudak kae. Kowe karo aku balung do balung lak kaya wong klothekan kok. Klatik kok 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 tok tek tok tok gum dadi ngono. Ayo eh. Ora. Wis dibojo kowe wis dibojo. Dereng. Wis praman kuwi. Ora dibojo lho. Dereng. Ora payu. Unyak. Oh, takoni to serius iki. Lah nggih dereng to. Tenane. Lho, lah dilihat dari body kan ya wis genah. Ya ra? Ya ra? Bangkeane iki Mas. Bangkeane piye? Piye? Sing diarani bangkean nawon kemit ya iki. Sing dilirit plentung. Dilirit. Sing plentung ndi? Ya ya iki bokonge ak plentung. Endah laras iki. Kuwi bangkean apa? Endah laras. Ya nawon kemit. Ora. Apa? Tawon das. Tawon das. Kok tawon das? Jangan marah. Kalau sudah angkrem duduk manis. Engko agar obah orang netes apa sih tanggung jawab? Aku, ayo pas toh kono tawon aku bledo kok. Oh iya. Podo ngentupe pokoknya. Lengan lengayang. Yas. Dalam. Iki ojo kalah karo Mbak Endah. Latihan kui seniormu, junior ki orang noeleke ngembari utawa ngungkuli waton sing hal becik. Oh ngoten. Mereka wonten pamundutan caping gunung. Sinembang Mbak Yosi. Saking Pak Rohmat Purwanto. Sik, sik, instruksi, Mas. Apa to? Lah pripun? Matamu ra apa-apa, Mas? Lah gini ya ta? Matamu bokeh bling barang iki apa? Eh. Ora bling kuwi. Eh, iki ngono eyeshadow ya, Mas. Oh, eyeshadow. Ora nggon idep ki lho kok ana blinge. Lho, lah iki bintang ya. Lho. Sesuk bojoku tak kei pecahan gelas ya udah. Dadah ya. Nek pecahan gelas ngono lilipet kan. Apa ngaruh wong kece? Lah bengi iki sono penyanyi tak bacok tenan iki. Mang jelaske Mas Garing sebabnya apa bojone sampean kok mripate kok ya kece. Mang jelaske. Aku golek wong wedok sing lain daripada yang lain. Wah, lah rumah. Wong wedok iki liyane lak do nganggo putih. Iya. Ireng. Heeh. Bojo kuwi putih tok, Mas. Iya. Heeh. Eh kok ora rasane do bojoku. Kuwi malah larang do kuwi regane kaya ngono kuwi. Mas, rekamane aja tekan Semarang ya, Mas. Kok bojoku nonton sok njaluk pegat iku. Caping gunung sing nembang Yosi sing jenggleng Mas Garing. Lah wis jam urung. Kuku Bima sak jempole ngerti ra. Lah iki. Saben bengi Mbak Yosi. Saben bengi. Jenggleng rek.
kok malah kaya pitik nyetutur kurimen ngono. Begitu gaman siap kowe mumbul jleng. Aku ngenteni ada-ada kendang to, Mas. Ini iki pandegone kendang. Oh. Kendang ngenteni sampean. Ngenteni sampean kuwi kok dadak. Lho kok ententenan? Lah sapa sih sing anu ya si sapa sih? Kok sing anu sing anu? Sing anu piye? Sing jegleng iki lho sapa sih? Kendange sih Pakku sih. Kendang sing miwiti sampean mumbul. Wis diater-ater iki. Aku sing ngancang-ngancang sing nafsu sing bedhog lho. Baleni. Saben. Piye? Bengi nyawang konang. Iki piye to? Yo ngopi le. Tantana karo aku barengan tak jak ngopi. Dadi tanget. Hop. Ye. Piye, Yas? Mangkane lek arep jenggleng kuwi disawang ya, Mas. Mlese. Wow. Kerong ngono. Sandinge. Aku ki aku ki sone pas yen lampune dipateni kok. Malah. Heeh. Ya wis alon-alon wong mungsu wong tuwa kok ya, Nduk. Kanca mburi ora sing tau. Apa ta? Aja cengengesan. Ora cengengesan. Kene wis ngeden kono ngecengengesan. Lah ya. Kok nyatu mlese. Tak paske, tak paske. Yen mamajeng wengi kuat lho aku. Eh, aja kesusu karo mener ke iki. Ben ra melengse. Sik diarani jenggleng weton Pemalang ya iki. Kaya dalang layang golek ya. Wis, Rum. Gong. Oh, kulite badak bocah iki. Kok iso kulite badak? Oh, kene-kene kok ora krasa blas. Lah, sampean saleh dadak duwe aji-aji lembu sekilan dadi ya. Lah, kurang sekilanmu. Aku wis tak ganti sak nyari lho iki. Bisa diganti kembang kembang wae baton eh ngapa le mendesah iki jan mesti. Kok nganggo gringingen barang iki? Lah ya wis mulai krasa minggring-minggring. Darah tekan jempol. Malah wedi ya. Arepku sing mendesah ki ora kowe tok aku yo niku. Reng, apa? Aku ki maune darah rendah. Darah rendah ning bareng saiki aku darah tinggi sing ngrugi kanca-kancaku. Sebabe
biasanya agar melaku bareng mandeknya ini warung sate. Bareng aku darah tinggi maksimal warung pecel saya. Wih saya darah rendah ya? Tinggi. Oh darah tinggi? Darah tinggi. Orang wani sate. Alah yang padunya ngirit gue ya. Palsani darah rendah. Usum lagi, pengiritan ini usum. Ayo. Perlu dibudayakan. Wih di tenono ada langnya agar semulai ngirit mesti dua simpenan. Nah iki. Iki. Jangan ngono takono yo sih, aku iki dalang sing paling jujur dhewe. Buktine yo sih lho. Lah, kok aja-aja malah karo kowe. Lah kok takon kok yo sih. Yo sih ya adik kowe. Kowe bar mangan apa to yo sih? Kok mubal ya. Mubal. Ora sikatan telung dino. Reng-reng, saru, kaya ngono saru, reng. Aku ya manut sing nom-nom kuwi. Tak kandhani. Begitu gam tak tung tak dendang dendang ning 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 ning. Ora kena kok terus sindene ning kene. Ngek, ora kena. Kudu madhep rono. Nek ya sine kene. Kudu madhep rono. Ngono. Tidak sopan. Madhep rene ora kena. Eman-eman gawene angel kok. Baleni madhep rono. Tak dung tak ayo. Ora ana sasarane nganti ceguken. Ceduk lho tok. Yakti sepo sepi aspolir sepasamun. Waduh, basamu sajake sastrane kok dhuwur men. Sastrane kok dhuwuren iki. Sastra pancen dhuwur yen midi iki cilik. Oh iya. Panas udan. Udan terus. Udan panas. Iya. Aling-aling capi. Berke tampak. Ayo le, jogetane galane. Takoni yo sih wis kelebon iki kelebon takoni kelebon namine sinten Mbak? Naminipun sinten? Aku nggih Samidi. Aduh. Samidi saking pundi Pakde Samidi? Kokono
kono pundi? Kidul. Kidul. Kidul iki ngendi to? Lah duka kirang. Tumang samu aku kesetanan kok piye? Hah? Aku kesetan radian dhuwit ra dhuwit. Lah ya niki, ayo, ayo, ayo. Ayo. Ayo le. Dadekke. Lah iki, iki kacamata iki. Iki. Rasane aku pengen kenalan. Wah, iki wis. Kenalan neng wayangan. Iya, Kak. Wong sing ganteng nganggo klambi abang. Yen ra kleru aku tau ketemu. Nalika kowe bareng rombong jamu. Weh. Wes ora cocok rek dibubari rek. Jarane kok oleh ngelem aku iki kok kaya Citraksi bareng to. Lah piye to Mas? Bareng kaya Setiaki iki ora masa bombong bareng Citraksi iki. Citraksi iki pekok kok. Lah jarane Mbah kuwi Citraksi yo gedhe dhuwur ganteng. Iya ning kuwi ora Citraksi. Lah piye to? Kala Hareksi. Malah. Wes ora dadi-dadinan timbang wah apik lho bocah iki cacake kulino kesurupan. Piye ta? Kulino klebon bocah iki aja. Sak sore klebon pindho nek. Ayo ya sepatutnya. Natian. Watan. Sarato. Suara suling memandang suarane. Dateng tak tanduran dan pegaten tak lungsure ora suwe-suwe caping gunung buka saka Mas Beni ya Mas. Ayo keng gogo mino Sinandenan
jukete gareng. Kok koyok pitik ke lor. Carno, carno. Kayak wong lor ambeyen. Sekar bisa menyanyi. Dangdut kecoh. Nuwun Mbak Yosi. Kari kukut endine suwine ra umum. Aku serak menggah-menggah. Nek wis menggah-menggah mang istirahat riyen. Oh ngaten. Kan kula nggih mung asik sabat niku kok. Nggih, mengki dibacutke mengki pamundutan saking Pak Trimo Pratomo saking Purworejo mengki dibini nakani. Niku wae nggih pundutane pendekar-pendekar SHT sak Magetan Mediun. Oh, nggih nggih nggih, sembah nuwun. Bahno kulit nika caping gunung sampun. Nggih, nggih. Mengke sanesipun dipun pinangani wonten ing Manci Goro-goro.